dari kamu wokot keno. Piye to ki? Wis to mantu aku. Pena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kegiatannya Pak Andut bolo, wis ngene iki di luar syuting. Yang resik iki omah kontrakane Pak Andut iki, kos-kosane Pak Andut. Pak Tris, saulan piro kos-kosane? 150. Lah kok murahan to Pak Tris? Murah. Hah? Murah. Murah. Khusus maksudnya iki bebas apa kos-kosane iki? Itu rondo sing Khusus anak sitok. rondo. Lah mbok suruti dhewe lho Pak Tris ngono kuwi jenenge. Ya kan kei anu to. Engkek ya apa? Jaminan. Jaminan apa kuwi? Buah-buahan Oh, buah-buahan. Buah dada apa buah apa Pak Tris? semangka. Buah semangka. Oh, seger no Pak Tris ini awal-awal. Iya. Ki nang rumah kontrakane Pak Tris sak wulan 150 bolo iki. Lampu wis julek anu sing duwe kontrakan. Oh. Lampune tak 100. Lampune tak 100. Terus Ya wis. sing nanggung sing duwe kontrakan murah meriah bolo monggo yang badhe ngontrak teng griyane Pak Tris. Iki bolo. Resik-resik. Kamare. Oh, sepil kamar. Ya iki sepil. Tak sepil ki dapure bolo iki. Tak sepil nih. Padang Pak Tris pisan Pak Tris. Iki enek dapure iki dapur. Dapur. Terus iki kamar mandine ya luwe bar. Kamar mandine luwe bar bolo. Lebar kuwi kok ta mombo gone. Gone mombo bolo. Ki kamar. Wah, yo lha ni kamar. Kamar. Ya kamar enak iki. Kamar topeh tak sepilne iki rumah kontrakane Pak Tris. Ngono lho bolo. Iki tempatnya strategis bolo lho. Iki ning omah kontrakane Pak Tris sak wulan 150. Lah ya, sak wulan 150 jare Pak Tris omongnya biaya listrik sing nanggung Pak Tris ya. Jan. Hah? 1 sak wulan. 150 tok lah ngomong tak teko ya. Lah ya penak Pak Tris ya. Ya wong Pak Tris rahayu wong penak, wong entengan bola ya wis ngene keadaane. Lah ngono kae wong tengah-tengah ngono kae. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekilas info ki mau bola. Ndaan raturan belas. Nek kancane nek kene lho kaki tiga. Kadal mak pijet-pijetan cok. Ndaan raturan ya iki. Kereta di. Ini nak saja. Dah siap sudah. Lah aku hendak sih bisa tahu. Pindah. Kalau diambung sih bisa deh. Dikecep, dah sih dikecep aku. Oh iya. Iya, ciao. Halo Mas Kantil. Iya, sidone dolan aku. Situ. Ya enaknya ndi wis manut awakmu piye? Sawah lah. Ning sawah. Ning sawah kenek, ning anu kenek. Jak matur aku. Ora apa-apa. Sawah lho. Tumben kan panen. Iya, oke enggak? Oke. Pomo beda motor sitokno piye oke enggak? Oke. Jadi sing cawi itu sing goblok yo, karo kancil gak goblok cawi. Dan Menyanyikan emas permata ya. goblok itu. Yo. Sing sabar ambek aku ya. Oke, siap, Bos. Nah, ini toh. Lah yo. Ya. Pandut sarapan apa niki pagi niki? Hai. Kok ngoten ta jenengan ditangkleti? Iki lha nggih. Lah mangane tai bolo. Muayar ngeten iki lho bolo. Pandut maemipun sarapane nggih.
namung tai. Lah, Nonik malah dian tai. Ya Allah, ya dikruyuk tai ini. Apa? Tulitar mah ya puan kalau enggak. Bahasa ya. Sarapan lo kesehatannya Selamat kan. Stres. Mana ibu mulai lah bikin nanti, ibu mulai ha. Saya sehat-sehat. Gareng coba ini saya syukur aja. Akhirnya malah lembab. Ya pokoknya, Keringet deh. ya pokoknya. Lah ya bocah ora duwe aturan. Udah kabel mati. Cara duwe aturan. Wong mangan dicuwoncong kamera arep ditakoni karo dipelosoro ya Allah. Kabel mati. Mangan dipelosoro. Emplon, dan lo boleh. Jadi kalau tak orang orang Lah iya. Lah iya. Kan semua ya, tok akeh kok. Lah iya. Wong mangan ya jadi Kalau mari dicuwoncong. maco lah. Kamera duwe aturan. Kau tar. Kalau Mulai ya kangelan dulu aja. tahun ini tahun ini tak tahun ini. Pikir-pikir tak boleh mana-mana tahun ini. Lanjut. Taune teman-teman. Jegong lah cara. Belum, mari kan belum. Batuk rakyat berasa. Pengen orang enak. Coba terus. Ben ngurusi dhewe. Ben ngurusi dhewe, uripe dhewe ben yo tata dhewe, ben ngurusi dhewe ya. Malah mau enak. Penting mabuk. Dalam doa Dakrem pengen rabi ceritanya cah. Golek mantu tadi Dakrem sedang satset. Dakrem pengen rabi ceritanya ngono lor. Langsung iki apa Krem? Dakrem official. Dakrem official. Ini Supreme. Hah? Ini Supreme. Jadi siapa? Supreme. Supreme. Ini Supreme. Ini Supreme.